iso suwante kene jenengan niku. Kula niku kadhe impen, Pak. Gimana apa niku? Pinten-pinten dinten iki kok katose rada semriwing. Maksudnya napa nggih? Isis. Semriwing iki jane bingung kok semriwing. Sembriwing karepe isis napa lega ing penggalih? Pripun Pak kados pundi nika? Niku runtutan semriwing lho kok tiba-tiba wangsit menika. Semriwing niku kados pundi Pak? Penggalih panjenengan niku. Lah nek tak semak nek sembriwing kuwi rasa ya. Waduh rada jero iki berarti nek masalah bab rasa. Kamu kok rasa kuwi rasa dikarake Pak. Iso rasane wis wiwit lega. Lega. Mergo yen semriwing kuwi kok dadekke legane tenggorokan. Lah mbok menawa kuwi legane penggalihmu. Apa dene arep ketemu jodoh, apa ketemu pacar, lan liya-liyane aku ora ngerti. Muga-muga ya kuwi lah. Sing baku Nggih pripun? saiki panjenengan tak aturi manekung ning Gusti sing gawe urip. Sesuk manekung ki berarti kungkup niku Pak. Mboten manekung niku ya nuwun sewu nggadahi pinuwun sing pituduh lah. Oh pituduh mekaten. Kotak Kados dene ngeten nggih. pripun? Eman anggerayu nangis ora keguyon son opai kitiran kang gedhe ayem Ora ayem jarem jane. yasanira sang yang ning jati hilir silir sumilir sang bayu. Nah, kaya surasane tembang iki mau lho. Dadi nek kowe ngraoske semriwing ateges engko ki bakal ketemu ing rasamu. Rasa silir, rasa seneng lan liya-liyane. Mantrang niku berarti katosipun Pak. Ya jeneng mantran ya kena, donga ya kena. Lah iku lho jan semarake aku dadi niku mlebet tembang napa Pak katosipun niku. Mijil, Oh mijil niku. Mijil niku bab napa Pak katosipun? mijil. Lha niku radi kirang ngene Pak, kirang mangertos bab napa nggih. Yen sakjane tembang Nggih. tembang cilik utawa tembang mocopat kuwi ana 11 cacahe utawa diarani 11 pupuh. Oh nggih. Lah 11 pupuh kuwi kena diterapke kanggo tataraning wong urip. Nggih. Seka tembang Mas Kumambang Nggih. rikala isih ning guwa garbane ibu le njaga temenanan karena kuwi pindhane emas yen oleh ngopeni ora ngati-ati bisa ilang. Mula ibu bener-bener anggone ngopeni ngati-ati. Nah, satemah lahir seliramu. Rajul. Ayo kuwi jenenge mijil. Lahir. Mboten mijil niku ukurane napa katosipun mi menika napa jil niku napa? Menika mboten kena dipedhot-pedhot. Ini kan nonton mie letek terus mie
judes. Oh iya kan. Pindah. Lagi es ngawet. Ngomongnya ini Pindah nih. Pindah ini guys ini masih on tapi pindah dulu nih karena ada iklan kopi